mau. Tunggale akeh nek kene. Mas Kluthuk iki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Kalau jajane mah. Dalang lek borongan ngene iki. Sugeng dalu Kang Masku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Mas Dalang, satu apresiasi yang luar biasa, tidak terlalu banyak bahasa dan kata. Tepuk tangan untuk Paku Datu malam hari ini. Jan hebat tenan. Kula kaya-kaya Mary. Pripun, Mas? Bengi niki ketok kaya dudu dalang biasa. Nyatanipun kula tunggoni wit wong saking wingking. Nggih. Jan. Wit wau saking wingking. Kula iki ngati trenyuh. Masyaallah. Penjenengan-penjenengan iki insyaallah mangke saged gentosi para senior-senior dalang di Kabupaten Tulungagung. Ya rabbal alamin. Tegese mboten ngenteni terus tanggapan terus sampean jori mboten. Pripun, nggih. Tongkat estafet nanti yang meneruskan budaya kita adalah penjenengan-penjenengan malam hari ini. Tepuk tangan untuk seniman-senimati Tulungagung. Piye jajak? Ora seneng piye? Melu ngene iki malah isin aku. Isin ngopo? Apa lho, Mas? Ketok tuwek dhewe. Aja nyawang tuweke. Lah piye dalange enom ya gone enom sijene enom. Dagale tuwek. Tuwek kuwi disuwun saka sari-sarining ilmu. Iya. Ora kok perkara tuweke nggon seniman. Aku seneng delok wayang kali sampean mau. Pripun. Mas bodolan mau. Nggih. Terus niki Mas Adit. Mas Adit. Oh, ketok numpak jaran. Nggih. Terus Mas Dito Iya. numpak Tito Nggih. numpak celeng. Nggih. Sing sitok. Ulung lho. Kaya numpak marbut lho kamu. Anu, kucing, Mas. Matur mbah nuwun lho, Den. Nggih, Pangapunten sami-sami. kula tak teng dhuwur nggih. Monggo. Niki pancen kolaborasi yang spektakuler. Sampeyan mriko Mas Benadir. Benadir. Aku ndi? Sampeyan mriko lho. Nah, Coba panggung. Lung. Dalang sipit ya kacamata ta. Haya. sampeyan mriko. Jadi ini damel tolak ukur, Mas. Iya. Mula niki dalu dipun lenggahi para sesepuh pini sepuh, para pyayi pinunjul Nggih, leres. dari jajaran Forkopimda, Forkopimcam ingkang lenggahi dalu menika. Mula tepuk tangan untuk para pejabat-pejabat yang selalu mensupport pagelaran kanca-kanca Paku Datu. Ini Mas. Kula kalian Mas Kluthuk niku nganti nyisihke wektu bengi niki. Amin. Tanggal 8 November, 7 November. Aja nganti nampa gawean. Awake dhewe tetep peduli karo kanca-kanca lan teman-teman seniman-seniwati wonten ing Kabupaten Tulungagung. Mergo di kaya ngopo ki aku ki termasuk Paku Datu. Napa, Mas? Kok saged? Paku Datu ki panganku kurang luwih dari Tulungagung. Sejarah membuktikan ya Mas ya. Iya. Kula niku ya saka Tulungagung kene iki mulane aku seneng bengi iki ndereke jenengan-jenengan iki. Memang ini beberapa acara dijadikan satu. Nah, Sing pertama hari jadi Tulungagung yang ke-820, yang ketiga kalinya menghibur warga Mekat Tenggur, yang ketiga kalinya ya kuwi lelang gunungan wayang iki muga-muga payu. Ora kok lelang ini karena kreativitasnya sapa sih kanca-kanca dalang ngono lho. Dadi ngene iki awake dhewe melu nuwun sewu Mas itu. Nggih, pripun Mas? Mas Adit. Dadi ngeten iki dudoke yen awake dhewe niku kekompakane tidak ada hentinya. Nyatane latihan 15 kali. Nggih to Mas. Tanpa ada nun sewu tekanan dan paksaan. Biasanipun yen seniman niku lek mlaku niki ora bareng.
Sikil niku yen mlaku kok dhewe-dhewe mesti ora tekan nggon. Leres, Betul. leres, Tapi astu. niki biarpun penjenengan-penjenengan ini lenggah menjadi dalang, tidak mempunyai idealis yang tinggi, tapi mempunyai moto bahwa budaya harkat martabat harus kita lestarikan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dan Tepuk tangan piye ngene iki Banyulanku kesore mbok gawe kabeh. Ya nyolop aku. enten kula matur nuwun masyaallah. Niki panjenengan dipun berkahi para dalang-dalang senior. Nggih, wonten sinten mawon, Loh, Mas? iki Masun ya rawuh. Nggih. Mas Minto, Pak Nggih. Eko, Mas Daru lho. Nggih. Iki kabeh iki delok. Temu di. Lho, jeneng main dhewe nduk YouTube. Oh, Ora ngetriming to. Maksudnya yo mirsani rene. Ya, mirsani. Nah, mulai iki lho, ora nggon mindere saka seniman ngeten iki. Nah, Nggih, leres. Padahal tanggal 20 nanti digelar 3 wayang Tiga juga. dalang. Tiga juga. dalang. Tiga dalang. Nggih. Senior kita. Leres. Iki apike kaya ngene. Nah. Kisuk kabupaten kudu luwih saka Wah. bengi. wah. Luwih der nek saged. Luwih der. Kelire kobong. Ya, oncore 3 meteran niku. Dalam tangan gregete sih. Iki lah cita-citane arep ngenteni cemplit. Ora. Nuwun pangapunten. Tapi bangga aku. Nah. Pripun? Memang magelar pada malam hari ini memang pas. Jadi memperingati hari jadi Tulungagung Nggih. dan juga hari wayang dunia. Dunia. Nggih. Hari wayang iki mesti apik, Mas. Hari iki mesti. Jadi wis pas hari wayang wis pas wis ana. Insyaallah ki ya wis ana hari dalang. Nggih. Hari yoga ya ana. Hari Hari son yoga ya Blitar. ana. Hari son. Hari Hari dagelan dagelan ya ono. dagelan. ana. Nggih, Ki nggih. sing ra ono ki sok ben hari sinden. Loh, lah ngopo, Kok Mas? saged? Ya ora mungkin. Loh, hari dalang Mesti- ada, mesti hari enak. wayang ada. Mesti enek. Hari yoga ya mesti enek. Mesti enek. Hari son ya mesti enek. Hari musisi ya mesti Mesti enek. enek. Hari dagelan ya mesti enek. Sing ora enek? Sing ra enek ki hari sinden. Nah. Lah ngopo, Mas? Lho, mosok hari mau nyinden ki apa iso piye? Hari itu lah dino to. Loh, aku ora ngomong dino, aku ngomong jeneng. Ngono kuwi dijelaske dhisik kok iso. Wah, dan jos sindene jan. Wih, Wah. ya iki lho, wayang biyen iki ya ngene iki. Nggih, Mas. Wayang biyen iki ya ngene iki, sinden madepe ning gone rene. Nggih, Sinden ora si- akeh. Ora oke, ya mek 1 2 3 4 5 6 7 8 Songo 9 10. Lah mek 10. Lho, 10 di to. Ndi lho? oke, loro kek. Dudu. Iki sing Niku- calon, iki calon. Panitia. menika panitia. Panitia niku. Pacare Wiraswara to. Calon, iki sing calon. Black. Tanggapan wis nggawa pacare dewi-dewi Wiraswara ya. Lah canom ki semangate lak ngoten. Iya, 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 iya. Kula bener sing diaturke Mas kula kluthuk Mas. Nggih, Dalang. nggih. Sinden niku langkungipun nggih ngeten iki, mboten kirang langkung rumiyin ngeten iki. Nggih, leres. Malah luwih apik neh sinden ki aja tekek ning kene. Temu di? Bali desa. Dadi Kowe iki yo ngawur lah kok kono yo ada tenan kok iso. Mula kala dipun rawuhi Bapak PLT. Nggih, lah, Pak Res. Bagus rawuh. Nggih, Senasa beliaunya repot tapi masih mementingkan dan peduli kalian kanca-kanca Menyempatkan. seniman. sekali Nggih. menyempatkan. Dipun tenggani Bapak TNI Polri, Wah, Pak alhamdulillah. Danramil, Pak Kapolsek, Nggih. sedaya para lurah lenggah. Nggih. Niki nitik saka beliaunya. Nggih. Berarti niki awake dhewe niku kaya-kaya dipun tampi asta kalih. Nggih to, Mas? Nggih, leres, leres. Ngeten iki nek umpama nanggap dalang sak menten bane Betul. pun pinten jajan. Lah. piro? Pun pinten. Nah, Ketok moto iki wis 15. Nah, Dalang tok lho. nggih. dalang tok niku. Selawe. Lawe, Mas. Adit 20. Lho, urung sinden iki sinden JB, apa? JB. CB. Sinden besar. Iki lho, iki lho. Kok sinden, dalang besar. 2.500. Ya. Lho kok titik malan? Lho, mergo duwe akeh wis nggo nguruni cacah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Muga-muga Durung amin. iki. Muga-muga Gusti ngijabahi. Wahyu Giri. Ada Mas Wahyu. Wah, yo giri ki larang 35. Gini. Jumlah totale piro? Mbah Lurah ben dicatet Mbah Lho, Lurah. Mbah Lurah, Mbah Zainal ki kudune pirsa ngene. Nggih, nggih, nggih. Pagelaran paling larang iku. Burung digenepi sampean kalih kula. Wis piro? Pinten coba? Aja iki piro? Awake dhewe paling ndak. Yo, sak ikhlase. Weh lah. Duit-duit Loh. kuwi penting. Ning Loh. aja sok mementingkan Loh, duit. lah ya kalau ngomong to, sak Sugih ikhlase. kuwi penting, ning aja sok mentingke kesugihan. Bondo ki penting, ning aja sok mementingkan bondo. Nggih, betul. Ki apik, ngono lho.
Jadi paling tidak itu seia sekata. Loh lah ya aku lak ngomong sak ikhlase. Nggih, Mergo nggih, seniman ki yen didol regane larang dijaluk diweh. Kaya beniki Mas. Loh iya, mane bengi iki ego pratikle sampean karo aku nyang guyung apa sing dadi gawane Tulungagung, nyang guyung apa sing dadine hari wayang Yang dunia. nasional. Insyaallah dhewe nyawiji karo bocah-bocah Paku Datuk. Tepuk tangan untuk Paku Datuk dan Hari Wayang Dunia. Iki sik Paku Datuk kaya ngene. Ya. Durung lek metu Paku Payung kok. Wah, Paku intip. Paku Paku reng. Paku SBS. Lah, Paku reng. tenan kok. Tapi paling tidak inilah nun sewu. Nek dititik saka sapa ki Mas Adit, Mas Dito. Tito. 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 T-I-T-I-T-O Bastian. Oh, T-I-T-O. Oh, model. Wong model kok nyambe. Bastian ora. Mbok ora. Mbok ngelingi lahir mulai ngeni ngono ta. Nek iki Blitar dhuwur. nek iki Adit tapi kulitane putih, Resik. cahe yo resik kae sapa jenenge? ulung wehung. Ulung. Ulung Yo aku. ketok Chinese. Sik Chinese, keturunan Chinese. Lah, kula. Kok Bastian iki lho. Kula kuning. Kuning apa? Sawo bosok. Sawet basa Ngono kok yo pede manggon ning tengah. Lah kon ngendi? Apa Apa ya? kudrek yo ning dhuwur gayor. Wong dalang nggih blakon sulunan malah kaya tangkir kluntang ngono ta ya. Ora pas. Ngono. Gayane yo ngono kuwi modele iki. Nek dalang yo ngono kuwi. Mula pangapunten Mas Luduk. Napa? Inilah paling tidak momentum yang bahagia. Bahagia. Momentum yang bahagia. Hari Wayang sudah disahkan untuk UNESCO. Dari UNESCO. Nah, dari UNESCO. Tur yo mengeti hari jadi Kabupaten Tulungagung yang Tulungagung. ke-820. Nggih, betul ya. Beleken ya. Kemaki. Promosi kacamata. Nyonto ki kawibawane kaya dalang-dalang sepuh ngono Nah, kae. Wibawa. Di sing sepuh pundi? Kula ajenane sing sepuh-sepuh menika. Sapa? Mas Andri. Loh, lah kepiye lah? Kae sepuh bapakku dhewe kae. Lah kan paling tidak ilmu dari orang tua penting. Loh. Jenengan iso ngeten iki sing natah sinten biyen? Sing natah, Ayo, sing natah. sing natah Ayo, sinten? ayo, ayo. Sing nata ki bapak sampean. Ben dino ditatah ngetek bapak sampean ki tatah kedul. Kudune memahami itu. Nggih, nggih. Mula ayo bareng-bareng gondeli budaya. Nggih, nggih. Insyaallah budaya yang digondeli Nggih. didasari karo agama, Nggih. menaati prosedur negara. Insyaallah budaya sing dilandasi agama, sing diperkuat dengan negara, insyaallah akan berbineka tunggal ika. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Jan ngene iki lho. Awake dhewe wektune saiki tok. Lho napa? Iki lak yo wis mau kode to dalange 3. Awake dhewe ming jangkepi tok sing penting awake dhewe memperkuat pagelaran. Aja akeh aja boros-boros ngono to. Aja dirit sithik lho. Lah, Memperkuat yo terok. Lho paling tidak kan yo ngerti to. Yo ora yo adik itu totalitas apapun bentuknya kudu totalitas dereke dalam-dalam no. Kula tembungipun napa kala wau Mas? Hari jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, lho. ke-820. Nggih. Mangke kersanipun kula unceki wonten kabupaten kemawon. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Niki mboten sah. Nggih, nggih. Kula cepake njing ben niki. Nggih, tanggal Mulai 20. tak oncek ning kene ku ning kono ketan bahan. Wonten kok kalih lumaku ning pagelaran. Nggih. Wah jan apik. Iki mau tenan kreatif tenan lho Mas Luduk. Yo yo. Iki wis dikonsep jauh-jauh hari. Metune budalan kae mau Barongan barongan. Antek enek sing lemurah katokan mau. Kae mau nekake kok ngendi to Mas kae mau? Kuwi kok jeb niku Mas. Hah? Jam. Kuwi kok kaya Nika- kaya manusia planet. iki kok banaran ngono kuwi. Ah, Iya, iya, cakaton-cakaton. Alhamdulillah. Kalian ngeratani presiden panjenengan. Nggih. Ngono. Kula Ya kene. nyuwun Mbak Kabeh ya ya ya. Mbak Dina karo Mbak Dina Siva. Sapa? Dian. Pita. Ora apal ku pakai anake Pak Tarni ya to. Nggih, nggih, nggih. Tak kandhani Mas. Dipun. Dalang kuwi kudu nek sik enom lho ya. Nggih. Biasane Tak jori aku kena melu bapake kabren ya. iki modele kemelinti. Loh, nggih. Biasanya kemelinti ndang keset to Mas. Pancen non pangapunten, dalang iki kudu non sewu lho. Nggih, nggih, nggih. Pemimpin makrifat tengajeng dadi pun rena-rena. Nggih. Sik niate iki ngudi kaweruh Nggih. nyecep ngilmu ngen pewayangan. Siap, nggih, nggih. Pun syafaate saking para-para
dalang senior sepuh ingkang sampun kapundhut. Nggih. Niku ngeten iki biyen sing nyiptakne ngeten jenengan apa pirsa? Mboten. Nah, mboten pirsa to. Mboten. Kula nggih kudu diajeni, kelir niku kudu diajeni. Nggih. Debok niki kudu diajeni. Mboten. Gusti Allah nek mboten enten debok jenengan ajeng ngagem napa? Kualik, Mas. Gusti Allah ra nyiptakne. Nek ra nyiptakne Bok. debok. Gusti Allah ra nyiptakne Iya. debok iki. Gusti Allah ra nyiptakne Nah, debok. dan ajeng damel napa cobi? Lagi bingung to. Nggih, laras. Ngoten lho, ilmune nika dikai. Kudu digawe. Nggih. Masa gak tau lho basa pelan iki. Lek ra nek debok, Aja kobong lho. Ora. Pripun. Mesti ngobong nih oke. tapi ora. Sing diserang kene Mas, sing mumet ben kene. Dereng ngertos, kula dereng ngertos. Nah, Saestu. nek ra ngerti, Nggih. sok belek tekemunan. Dadi bersyukur bengi niki. Nggih, laras bersyukur tanpa Syukur upama. sing tanpa upama bengi niki kudu diteruske. Nah, Nggih. Terus kayak Mas. kudu kompak. Nggih, kompak. Mbak. Ora. Jo. Nek ra kompak, ya cok. Loh, kok wani-wani nek Oh, boten Pak Dalang. oh ngoten lho. Padahal iki bengi iki ya mikir, iki kok genep ora. Mbak Pita ro, Mbak. Mbak Pita. Kasih Pak ya. Pelok. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon mono mrene gawa panumpange nyalepung jalan bae ngambut gawe samate lalalala ro sing penak nus Jan tenan. Dapat lawas. Kaya condong raos. Condong kaosan iki. Jadi Condong banget. Condong banget ora. Jadi sampean ki bersyukur ki sing ting isi kathah nggih. Nggih, alhamdulillah kathah. Sing ting isi kathah nggih iki. Wonten. Wonten. Alhamdulillah bersyukurlah jenengan saged sekolah teng ngene isi. Mergo aku ki men nelongso anakku ning isi ra ketemu. Lho. Lah teng nopo? Apa karena pendidikannya biyen nilainya rendah? Nggih. Enggak. Pripun? Apa karena ndak punya prestasi dalam Jalur-jalurnya budaya? enggak ada. Boten perkara niku. Kok nggak ketompo ning isi napa sebabnya? Si umur 10 tahun. Ngono ki mbok dider, ngono ra penak. Der. Yo cah 1 2 3. Der. Matur suwun, Mas. Makasih. Dipun kok tak mandap mawon. Aja nesu. Nek didikon ki nek urung usiane urung tutuk ya Yo ora tak iso. sesek ning nggone isi ngono lho. Sesek net. Saman Tantang. Ini disesek. Ampun, Mas. Dalang iku sing fenomenal sing rada berbobot sing elit. Mosok sing kurang abot semene iki aku. Ya, Apa Tik. kentung ke, Mang? Tak delok Adit mau sampurna. Sampurna. Iya. Si Ulung ya sampurna. Sampurna. Jalang nang tengah Andalan baru. andalan. Lah minim kok, Bos. Ini budget. Minim Ini budget. Iki jatah wayangan wingi lho tak gawa rene. Bos Pokoke kowe iki lega. Ki untung duwe biasa iki lho njaluk yogo. njaluk JB kae, Pak rokoke. Bapak le ngono kae biasa. Aku wis krasa kalau gitu. Nggih, Kamu monggo. sama Tayu? Nggih, Sipa. Sipa. Nggih. Ya. Kelas piro ya? Kelas 3 SMA. SMK. SMK tidak. 3 Boyolangu. Jurusan apa? DPIB. Eh? DPIB. DPIP kok. Arsitek. Nah, niku lho. Arsitek. Jurusan Nggih. kita IP niku lho. Nanti sok ben iso nggawe gambar rumah. Nggih. Oh, berarti ki nek duwe pacar rumuse apik. Arsitek to. Pripun? Ya.
Ndelok kok ngisor sik. Yo ngoten. Pondasi bawah lebih kokoh bangunan dari atas. Lah, ini Kalau genah nek kokoh duwe banget. pacar mesti didelok kekokohannya Wah, dulu. genah kokoh Iya, banget. Prabu kokoh. Dugi yang Arsitek to arsitek iki ngono kuwi. kurang kokoh dipendem Prabu, kurang kokoh. Dadi nek jurusannya arsitek delok kekuatan pondasi Nggih. bawah. Tapi lek tak delok pacarmu enggak kokoh blas iki. Isone enggak kokoh iki. Arsitek sik ben yo. Muga-muga sampe dadi arsitek. Mergo aku Amin. sewa, aku kapan hari iki nggawe omah, ora nggawe arsitek cukup bangun biasa. Lah piye Mas? Akhirnya wis mulat marit. Loh, ora mbok denah dulu Ora gambar aku dulu. langsung mergo aku biyen urung payu ya. Hmm. Nggawe omah ngisor sik terus akhirnya payu tak tingkat akhirnya nggawe tingkat 6. Omahmu payu. Tingkat 6. Aku tingkat 6. Aku begitu duwe dhuwit, Payu kuwi mah lho. aku biyen sik urung payu tegese sik urung laris tanggapan. Oh. Iki kan nggawe Saiki omah. laris ya. Alhamdulillah ya panggah ora. Amin. Amin. Ya cok gitu. Laris akhirnya aku nggawe omah ki tingkat. Aku sos iki sos Siva. omah tingkat tapi struktur apa jenenge arsitek ki gak enak langsung bangun-bangun. Butuhmu mbok pondasi Tak mbok tingkat. tingkat. Jadi akhirnya ngisor kita ke garasi, Bawah lantai 1, kan 5 lantai. nggih. Ngisor garasi, Nomor 2, ruang tamu, lantai 3, ruang olahraga, fasilitas. ruang keluarga, Heeh. ruang Lantai olahraga, 4, sing 5. jadi jeding. Aku akhirnya ngono. Kudune lak konstruksi pembangunan iki kudune kamar mandi di bawah. Aku mergo ora nggawe arsitek. Jadi aku bangun iki bangun sewu secara apa jenenge iki otodidak. Lho, lah kuwi nek jedinge ning Ning dhuwur lantai 5 lak kangelan kuwi. Terus langsung paralone iki tak dekek nang tengah. Sret. Jadi ngliwati ruang tamu. Lho, parone utuhan. Bening. Transparan. Transparan. Putih ya. Masyaallah. Jadi nek isuk iki celurut. Ayo, Yes. Wih, karo bunga. Lek bengi wapi. apa Mas? Tak liru lampu abang ijo lho. Iya. Jadi kayak abstrak lho. Iya. Jadi terus iya kuwi delok-delok. Eh. Nek kaya ngene iki mah ya. Nggih. Sugane apa jenenge iki brengesan mau. Iya, botok rempelati. Botok rempelati bahaya. Iya, ngapa Mas? Encer iso. Itu jadi kayak satelit kelip. Sama Mas Mane Nanti dulu Vita. kelas pira, Dok? Kuliah. Oh, kuliah nanti. Jurusan apa, Nok? Jurusan apa? PDSD. Oh, pendidikan guru SD. Oh ya, guru-guru apa? Iya. Dina ibumu ya. Kudu kuliah, kudu sekolah sing Sing kok hafal ibuke. Aku sih tak apalin, Mbok. Sekolah ki penting kan iki. Nggih, leres Mas Rudong. Awake dhewe aja ngantek kalah karo demit. Kok salah? Lho, demit Indonesia ki Wah, latar pendidikannya dhuwur lho. Kowe ra sembrono lho. Wong jenenge cetan ki lak ya apa wae padha. Wis to, Karupan. Diakui maupun tidak, setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktine apa, Jar? Suster ngesot, Nyapa? suster ngesot ya lho. Nggih. Tapi paling tidak, dia mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster ini, ya ora? Oh iya nek mlebu nggon kebidanan, Oke. nggon Kuwi mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. suster. Iya. Ya ora? Eh. Oh, paham ora? Iya. Pocongannya nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe Mas. Golek wong kon muncul tali ini. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe Mas. Mergo ya. kayak kulino manas. Ngawur iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh panganggae putih. Lanjut. Tidak Malah- mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning Wis peteng-peteng. golek ana ning gone kuburan gak Nggih. enek. Ning gone gedang gak enek. Lah, sing di- Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha enek pocongan harga. Sing menika. Menikop. Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing ngemiran teteh iki pocongan. Niki lak enten musikipun. Iya. Kula matur nuwun kagem Mas Minto menika dipun nampili Nggih. kanca-kanca musik. Oke. Gamelan Pak Minto iki? gamelan sinten? Pak Minto. Pak De Minto. Sakeliripun. Sak genjotipun, Sak wayang. sak wayang gebok. Apresiasi yang tinggi Pak Minto wis purun utawa kersa ego pratikle nyewakne nyilihne kelir sak gamelan sak samubarang. Wis berarti ya awake dhewe Wis. ego pratiklah dhewe bengi iki sumbangsih. Sumbang sih. Setiap tahun apik Mas. Kudu disumbang niki karane kedah disumbang. Disumbang. Wis to. Enek acara apa Pak Guna tuh ngebel aku. Jenengan Apa? angkat. Loh, wis to tak angkat. Terus. Terus. Teko. Loh ya ora lho. Lho, apa?
Yo delok. Info terbaru. Pripun? Tahun depan sudah dipol sama Pak Deminto Pak datang Deminto. dalam pakai serjan. Amin. Hari Wayang Dunia Hari Wayang. Sudah. 2026 Jenengan kados pundi? di rumah Pak Loh, Serjo. panggah budal loh. Budal, Ge. Loh, panggah budal itu. Oke. Aku le pokoknya Pak Kudatu. Ya. Loyalitas saya akan saya Siap. serahkan terhadap Pak Kudatu. Oke. Tepuk tangan kagem Mas Tutu. Amin. Sing ngomong kae lho ya. Jenengan. Aku yo ora. Loh. Kae sing ngomong. Mungkin golek le gandeng kentung. Oke, ora pele. Loh, Lah napa? Sok bilang tak ndake awak awak. yo ora. Coba Dek dijangkepi suasana Malbani cobi. Ya. Kuat. Iki sing mersani yo kata lho Mas. Ora nek kipas. Kowe iki dalah korengan ndasmu ya. Somu, Pak. Kowe iki asli ngejing lho iki. Somu banget tenan, Pak. Kowe iki tak ajeni karepku yo ben wibawa. Wong iki koyo tulung koyo adit meneng delok wayang. Lah meneng Dalah blek. kok belakon cepet kukur-kukur. Dalah kok ndas sing korengan. Lagi meneng blet ngising kok. Wangklek. Sesuk ning dalang ijol. Sesuk ganti ndase ndas truk. Wah ki nek budalan tumpakne celeng ngono kuwi. Kayak celeng ngono. Ora. Kene Nduk, sampe kok jam Oke, sifat sini kamu sifat. Aula sini. Tak kira sampur. Aulas. Oke, iki nyantai. Ya. Iki ana campur sarine. Ya. Ayo pengen derek anu kok Malayu Bagyo. Gue Pak Minto ya. Ini Pak Kudatu. Pak Kudatu. Satu. Paku batu. Terus akeh apa Nduk? Coba Nduk. Wis sing kepenak, wis merdeka wae. Kenapa? Bawa napa? Bawa apik kok terus dibabaki Bawa apa musik. ngono. Nah, ngono wis. Bawa jejik grup. Kudu kita bawa nih. Kita bawa nih. Ngagem mami ta Nduk. Gana sepiro bawa. Angenteni. Oh. Untung buka lho. Iki yo jarke wae bocah wedok iki saiki Untune nggih dibentrak. menunjang kecantikan kok. Yen iso cepoten, mergo iki akeh kerep udan untuk bojoku ya. Untune dikawat. Dek iki pasane udan terus. Piye, Mas? Sak berbedek lambene. Sama Lah kowe iki ngerti. yo ngawur. Ora Ngono kuwi gak nogron kene buri. Hei, untune bojone dikawat gron iki kek mburi. Ha. Ngono. Tak wae gron lho kok ngumber-ngumber. Cuma kena Bawa, bedek bawa. suaranya kayak Bawa. mak. Bawane napa? Monggo, Jarang monggo. korengan. Bawa. Tak kira sampur. Ada gendera. Bawa. Cara. Oh, tak pilih. Tapi itu orang pinggir. Kuwi jenenge bawa lho, Mas. Tito. Ya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Gimana kabarnya ya? Malah kayak pawang unta. Pancen kuwi lak lanangan nuntol. Ah, ya Allah. Monggo Mbak, monggo. Mangga. Sing anu sing tegas kok ya. Nang Mikir cedak niki. tak Saniki. Sok ben. Kita yang greget nih. seneng. Iki lho, didikane Tulungagung ki sinden mesti iso berkomunikatif. Betul. Enak dijak guyon enak. Tak tunggu seliramu Nano. Alon-alon bae. Ya. Jambe pingan Ada peran ada. Cuma depaku loh. Muka. nangis. Wah. Ya ini manuke wis metu. Ya ini kok enek manuk gacor ki yo manuk kentir iki. Ya ini ki manuk turu-turune enak-enake kok gacor ki kok enek. Itu lah yang meniki suara enek manut tapi udah ini orang ngono kuwi. Pripun, Mas. Ayo manuk dares lah, makasih. Baru lagi. Iki. Iki sesaji. Baru lagi kakak kelasku. Harga penangsang. Iki rasul ngono. Juwatan nih. Wah, jan macake elok tenan loh, Mas. Mbah Lurah macak lu kok hari penangsang iki. Wong
medun macan langsung Kuwi ngono juar manik. Ojo armane. malah Piyayi iki nek budaya ngoten niku. nggih astu kula kaget. Balurang kejawene ki ya. Nggih astu Jadi astu. selalu menanamkan jiwa kejawen yang tinggi ngoten Astu. niku. Lah wau pas metu nggon salin iki lho to. Tilam sari tenan iki to. Wah. Niki Tak wong ngerti dugi aku. bali desa Mas Litik monggo. Nah, Wah dimanggakne. niki jahat. Mas Litik monggo ruangane kono. Mas Litik monggo jedinge kono. Sing terakhir tak Pripun? niki pelunasane pripun? Mboten enten lho, Pak. Monggo. Oh bablas. Monggo. Bablas. Monggo, monggo lho, monggo. Ya, gitu awakmu. Sik asik. Sik asik. Kamu sih, Pak ya? Nggih. Ya, jenenge. No. Wah, marahi. Galang ora iso meneng. Ben duwe inisiatif dhewe. Dalang ki Mas Yok ki lho, Mas. Aku dhewe ora iso meneng. Apa? Mas, Buat. Mas sapa kuwi? Ulung. Mas Ulung. Nggih. Pinter kuwi penting. Ini Nggih. aja sok dadi wong pinter sing Lho. bakal duwe kepentingan. Rungokno. Dadi ngeten iki arep mbok ngeten iki awake dhewe iso ning ya muni ora iso. Lho, Nggih. Awake dhewe ngerti ya omong ora ngerti. maca bodoh. Nah, senajan Oh. to iki ya Bodoh bodoh tenan. Dadi Aku ya- bodoh tenan tenan. Nah, BOD. disupport dari belakang. Oke. Paling tidak nek niki mbak ngerti jenengan dari belakang kasih dorongan. Nggih, disorot. Cengkak nih. Nabrak Mbak Reri. Kok kae nek Selak ilang ngenge lho, Kak. Nanging Saat jroning atiku. Tangis Mbak kanker. Vita. Nah. Tangis kang aku ngerti. Sebabnya apa kok ora tek sepira banter? Pripun? Untune digoceki kawat. Mula bengoke ora tek los. Engko kebanteran malam sesuk yen Iya. iso ben Kuwi lho, banter. sebabe kuwi nduk. Sesuk yen iso ben rodok banter aja nggih begel ngene iki ya. Nah, begel. Behel. Kok dibegel untuk begel iki kaya bangunan ae kok iso. dicakar ayam mobil kok dibegel di betoneser. Behel kok begel. Ampun dibegel ngene iki ya. Yen iso sesuk kawate aja begel diganti nggih. Nggih Gantos. kawat belasan. Wah, malah Sama ndeleser. ngerti aku belen ngene iki nyapa? Apa sebabnya saya? Ben gak padha kok saman. Wah, sampean ngenyek. Sampean ngenyek. Mas Kluthuk niku belum tahu tunggale Mas akeh nih Kluthuk. kene. Mas Kluthuk iki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Iki Betul. renyit. Aku Tolong aku renyit. Aku ki dukun aborsi. Iki mbiyen tak aborsi ra iso. Dadine yo ngene iki. Gedan, gedan. Kalau Makane dhek katelah bayi tabung. Modale lak kaya gas LPG to. Bayi tabung. Ya, ngono. mangga. Kita Ulan mulut. Ulan mulut. Lah, dalam tidak. Bulurjo. Bulu. Bulu rejo. Bulu Bulu rejo. Bulu rejo. Bulu apa bulu? Bulurjo. Bulu rejo. bulu rejo Mas. Bulu. Apa enek Iya. tulung aku bulu gitu. Bolu baru enak. Bulu rejo enten bulu rejo. Sampean gitu, Pak. Kula Sembon. Eh? Sembon. Kok iso waduh Mas. Karangrejo. Oh, kalau rejo kan. Nggih. Sembon, sembon. Tapi tunggale karang Kono sepi. iki. Kono ki ngendi lho, Pak? Kono ki ngendi? Kayak teko pakai srejo nek rono. Kono ki nggone Mbah Minto pakai rejo rejo Iya, tangan. sampeyan Bulu butangket. rejo, bulu rejo ki kulon. Panggah bulu. Karang rejo kok lor. Mulane ngendi, Pak? Kulane ndi, Pak? Mulane pundi? Kono. Kono. Oh, laras. Etan. Aku rumah. Begitu. Mangga ya, mangga Dek, mangga Dek. Kang tak pilih. Sesuk ben iso bawa untungmu mbok begel ya. Aku njaluk. Aja nduk timbang rung kadung tak eleke Om Litik aja. Iki dibehel. Wong dibeheli padha karo wong sing medhit. Arep mangan-mangan pilih-pilih. Aku njaluk jajane, Mas.
Dalang lek borongan ngene iki. Ini lho, getingku ini. Kowe mbak nyolong. Aku ket sore nang entuk jeli kok. Getingku ini lho. Aku ora kok kei. Aku alung melu dalang tuwek sing ratek payu Ya kok main dino entuk Dalang nom ora kajen. ket sore main entuk roti ya metu Aku sik mending to sampean lah nek kon dalang ruwet. Nek dipotok ning arep belem kok. Mungkin iki sik penak-penak njaluk sito ae le. Wah. Jan, rasane Mbah Lurah iso seneng. Gitu, terus Wah. gitu. Anak topo. Ngawur kae yo. Ya nek wong sugih kowe gudir. Apa gudeg? Gudir. Oh gudeg. Gudeg dasmu gudeg. Krungu Kowe gudeg. iki wis korengen kopo. Lah krungu Gudeg iki jeli. Lah krungu gudeg kok piye nang ngene gudeg Eh, kok Nyat. disisik-sisik ngono. Ngantuk pikiranmu kono anu kek. Ngene kok ketua Paku Lah, iya. Ayo wis leset. Ora-orane iki dedeg piadeke nek pimpinan utawa ketua iki paling ndak kaya sing gampang ngono kae apik. Lah, lho, kok persis. Kok persis. Kok Sing adekmu gampang ki apik. Ketua Paku Datu Paguyuban Dalang Anom Tulungagung apik. Kowe kok melu ki lho nyapo. Sing nyelentem barang. Nyelentem, Pak, sing nyelentem. iki. Cah loro ki. Kowe ari-ariku. Kok dadak melu. Ngono kuwi lho, Gusti Allah ki nyiptake umate. Ya to hamdane. Mesti kadang nek sing sak pribit padha. Aku lek ro ndelok storymu, aduh lah aku koyo ngene iki aku yo. Ya, Rasane lho. Itu enak tuh. Sik amit-amit ya. Tak pilih. Piye to? Dalang ora di tata krama subuh sito. ngono Nek kon. pengin maem. Nggih. Lah, iki lho. Pripun Mas? Kula pengen dahar, menika pengen dahar, pengen maem. Nah, iki kudu nek syarat saranane. Pripun nanti Kowe milih gawe ting apa M? Goleke. Angger M. Pangan kan. Nek ting udut ngono kae ya. Styrofoam. Anu Julio. Ayo, Dek. Apa? Dina mbokmu. Nah, Buku lho, Mas. Sing kok eling kok panggang boke to kek jane. Jane lho. ya ngene iki lho urip. Demenanmu mbok-mbok. Bene ahli. Yuk. Ya mangga. Gandang. Tak pilih. Ikut iki. Dunia. Ditata ambekane. Akhirat. Kene, dagelan kudu keju, so. Ngono ki mbok kelingan ngejak awake dhewe ning Bandung. Tanggapan ngejak dagelan ning Bandung ngesor wit klopo kae. Lampu ras pira padang panggonge cilik. Laler tok. Pancen sing mainke para batak. Ngono. Amin. Sane bar watuk ngene terus keselak ambekane entek. Loh. Maklek. Itu aman. Nduk, tak sito. Ya Allah, ya Rabbi, Oh alah, tak kira dadane Rama rangkep. Bawa wis mbok aturke. Leres. Saiki tembange apa sing sampean berdua saged antarane Siva karo Vita. Pita. Vita. Ayo pas no angenteni ya Angenteni. campur sari. Sesarengan campur sari nggih menika grup aku. Paku Datu Portable. Mangga. Nggih. Paku Datu Portable. Nanonino. Yo dadoske Mas ya. Aku datu portal. Nggih. Oh, dhewe kayak portal ini ya. Monggo. Ya, atas. Nana. Aku ngenten. aku ngenteni tekamu. Ayo. Tak jangan citra janji
Dirangkep nih Mas. Atau nawrong itu main kabeh lu men to. Sinten sing sanjang meten itu niku pun sak mboten kathah oleh nyunggo to Mbah Lurah sak perangkat itu. Air Air lah kuwi mbon. Lho kok mbon, kon dilatih mbon wae. Lah nek gelem Lho. Ya mah. mau ya tak paksa. Lho, ben mlebu dipaksa. Nanti bang dilatih pun kok dilatih cek ngomong. Sabar. Mangga, dadas. Apik seneng aku. Sepelan aja. Nano. Enggak, sebelum biyen. Yo. Kle. Monggo saged lenggah malih. Ya, matur suwun nggih.
Gede, Vita. Kaya tenan aku, Mas. Pripun Mas gluduk. Anu, sos niki lho. Heeh. Kula niku trenyuh ningali jenengan iki. Ngene iki ya enek anu ya, enek kase ya. Ada. Alhamdulillah ada. Bendara ya enek ya. Ada, Mas, ada semua. Untuk sementara iki bendara sapa? Sementara belah ini kan sing cemprah dhewe menika. Oh iya, pokoknya aku lek bendarane jenengan aku seneng. Pokoknya aja dicekel dhewe bendarane aku. Dateng napa? Lah kok saged? Aku duwe nggo tuku pitik. Lah. Sampun menep kok Mas, sampun Pun menep. menep pun boten. Sampun boten pitik saniki Mas. Aku tikus. Nggih. Ya, sifat wis ditawis. Sinten mleh? Niki kula Sapa Mas Tito? Mbak Angel Angel dia. karo Angel sapa? Angel di. Oh, Angel. Oh. Angel karo Repa. Repa. Ya. Yo, monggo jumeneng. Jumeneng. Jaran Tobel wong lekan telek momongan. Lalalalalaleng. Belanja nopo Mbak Yu badhe pindah. Mohon izin, Cik, tadi cik. yang belum disampaikan yaitu sponsor-sponsorship. Betul. Oke, Ada banyak sponsor Yang pertama yaitu tidak lupa Bapak kita, Bapak Johannes Bagus. Pak Bagus, Kadin, Kabupaten nggih. Tulungagung. Yang kedua yaitu Bang Jatim. Bang Jatim. Bang Tulungagung. Nggih. Kemudian Waskito Batik. Waskito Batik. Ke brand ambasadoripun Tolewa Yugiri. Nggih. Kemudian disebut par tadi sampun. Nggih. Kemudian Rohmat Jawara. Rahmat Jawara. Kemudian Betul, Sanggar Cakra Aji. Sanggar Cakra Aji. Ketan Duren Kediri. Ketan Duren Kediri. Honesti Pasir Kucing. Pasir Kucing Honesti. GM Stone Semarang. Oh, Semarang nggih. Oval Craft. Nggih. Bank SDA, Puri Tenda, Nggih. Pak Pur dan MSP Wahyu Fajar Fajaki. Kudune sampak nyongo. Sama dik. Sing terakhir sinten wau? MSP. MSP Wahyu Pajar Giri dok. Sip. Oke, itu ya beginilah. Iki gak masuk notasimu. Ya itulah wiyaga dari Paku Datu gitu. Wis koyo mangkene. Kaya mangkono kuwi ya iki. Ngoten nggih, Mas. Wes pokoknya terima kasih kepada Sponsor. yang support pagelaran pada malam Nggih, hari. matur suwun Support sangat. pagelaran hari jadi Tulungagung dan juga hari wayang dunia. Terutama Mbah Tenggur, Mbah Pak Tenggur, Mbak Tenggur, Mbak Zainal, Mbah makasih. Minto, Nggih, Pak Mbah D. Minto Darsono. Dan juga dari jajaran TNI Polri terima kasih. Nggih. Mergo dikaya ngopoki Mbah Tenggur, Mbah Zainal niku nun sewu menika kakak kelas kula, Mas. Oh, nggih. Iya. Saestu, Mas. Iya, kakak datang kelas pundi? kula. Menawi Mas Bahlurah Tenggur menika dulu tenggene MTS Aryo Jeding. Waktu saya di MTS tenggene Agus Ghazali. Imam Al Ghazali. Oh, Jawa iya. Tengah. Dan alhamdulillah lulusan dari MTS beliaunya sakit ngasto lurah. Lurah. Terus sak menika ya jaglan ya guru ngaji teng griya. Alhamdulillah. Tapi Alhamdulillah. pun apa Mas? Kan ngendi, Mas? Guru ngaji tapi bagian ikhlas siji ya. Wis. Oh, alah. Jadi ini batata. Tak lupa juga matur nuwun rawuhipun Pak Mahto. Pak Manto, oke. Mbah Nur Dan rawuhipun. Apriko kalau mau para dewan-dewan nggih lenggah. Nggih, lenggah alhamdulillah wonten dalang-dalang muda saking Trenggalek, Oh, saking Blitar Kota, Kabupaten Blitar. Nggih. Nggih, matur sembah. Alhamdulillah pokoknya selalu support satu dengan yang Nggih, lainnya. terus Alhamdulillah. Asmamu sapa Cahyu? Reva, Kelas piro, Dok, Pak? kuliah Kuliah ning ndi, Dok? di UT, UT iki terbuka. Apane? Terbuka. oh berarti kuliahnya kampusnya gene lawang. Urung dian, Mas. Terbukae tegese ya. Urung ditembak. Hmm. Iki lho ngomong kuwi dalang. Lah sing kula UT ki universitas terbuka tegese kok ora nek tembok ora nek genteng. Kompleset. UT Tulungagung. Ya, Tulungagung. Apa ambil apa, Dik? manajemen. Wah, berarti Oh. Sonoto ya. Manajemen itu kan penataan. Betul, betul. Keuangan. Iya, apik-apik. Kalau sampean Sinten? bahagia. iki marang ngomong.
Sampeyan kuwi lho. Napa nih? Jenengmu sapa? Oh, Angel. Oh, Angel ya. Nggih. Angel Sadewa niku. Nek Pesadewo. Oh, Sadewa MC? nek iki mola Dudu. Terus iki jenenge berbau montor. Reva. Reva. Nah, nek kei berbau Astrea. sepatu olahraga. Kula malaikat tok. Salah. Malaikat. Salah. Lek iki Reva iki lek dijakne Revo, berbau sepeda motor. Sepeda motor. Lek iki Angel. Angel. Kenapa Angel ki apa? Napa, Mas? Kertu. Kok iso kertu? Ketua ini ki nek Angel ki. Oh ya betul. Ah. Betul sekali. Ya. Anda memang pemain sangat baik. Sorry yo mboten. Iki lho sing muni iki lho. Iki lho uduk aku. Sing tak muni kertu Remi ki ra tau ngaur. Lah, Domino. Tak kira nek kucir barang apa. kowe kok hafal lho tuh. Seki yo. Ceki. Ayo sak seniki domino. Kok domino. Angel karo Reva ki nek campur sari ki. Gunane Iki mau lawis tembang-tembang sing nggih gamelan. Saiki spesial jenengan karo jenengan iki nendang sing karo campur sari. Mergo campur sari iki wis nun sewu. dikhususkan untuk Paku Datu. Nah, Untuk mengikuti alhamdulillah. Hari Wayang Dunia. Apa gedengmu lagune apa lho Cahyo? Islami enggak apa-apa. Islami. Gus Dur yo kena. Islami Mas iki tembangnya Magadir. Kepagah kuwe to. Magadir. Apa Umi? Gus Dur. Ya, Oh, Gus Gus Dur. Dur. Ya. Iku request Pak Lurah niku. Iya, suarane Pak Lurah. Pak Lurah ki pancen kene religi. Oh, nggih, saestu. Oh, kae lah ana PBNU itu kan karena dasar kenegaraan Nggih. Mas Niko. 4 pilar. Nggih, kula didamel niku. Nggih. Coba dok, sik coba. Anu sebelah adane Bos. Pinten Bos? Benar. Nani. Duduk kuwi. Seneng. Kleru. Abang biru lampun. Ape. Buat tas. Rokokmu aja mbok cecek le. Lah pripun? Alah tetes ini mripat iki jelas. Nesu ta. Ora nesu piye. Ini ki religi kok abang biru ijo. Nah, apa nenek ra kunci. Kaya ero. Ya. Yuk, dados. Arigato gozaimasu. Mas. Terima kasih. Hai, Pak Tadi yo merata. Iya, leres. Ketoke sampeyan segak kok apik. Tak delok sampean ketoke ratu teko di dalam iki lho swara apik. Yo aja to, yo derajate wis dunggahke terus dalam. Alhamdulillah. Gitu Mas Sadi. Betul. Ngene dadi budaya ki ngene iki tetep Ya. bertahan. Iya. Biarpun modernisasi kita ikuti tapi tradisi jangan sampai Nah, ditinggalkan. jangan sampai lupa. Lo kaya ageman-ageman penjelan ini harus diperkuat. Nggih. Mas Niki- Lidik. Dawuh. Yen jenengan nate sowan teng Mbah Lurah, J. keris-keris niku kathah. Wah, Leres. Terus piyantune kan nggih demen kali keris. Nah, niku kanggo anu mesti ajinu mboten kok kudu disembah mboten ning kanggo ngedemke ati mergo niku kaya dene mensugestikan jati diri kita. Nah, Beneran. jenengan kan nggih demen keris toh. Leres. Nah, untuk insight atau pengetahuan buat adik-adik Paku Datu. Jane lek gawe keris iki jane ana paugerane apa ora? Nek keris niku lak disengkerak kena nggo iris-iris mula lak mesti iso kala di sengklit Sengklit. kados panjenengan. Nggih. Ning ora kok unjur nyengklit keris niki mengangger tatu mboten. Nggih enten tatananipun. Dadi kaya sapa ki ya, kaya ki mau sapa si Wisnu. Kerise kayak ngarep ngeten iki wong iso ngarani ora kok ping disdresep ning ngeten mboten. Niku jenenge nyote. nyote. Tembune nyote nek keris kayak ngriki nyote. Nyote niku. Nggih. Kudu ning waris. Kuwi nyete. Nyete. Nek kaya panjenengan ngeten iki klabang pinipit. Kelabang Klabang pinipit Pinipit. ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih, beda meleh kok nek kerise ngadeg ning mburi jejeg ngeten iki. Nggih. Niki iso diarani satriya keplayu lele tinusukan. Lele tinusukan. Kaya sing biasane kula nggih ngeten iki kok Nggih, mriki ngeten nika nika. nganggah. Oh, Tapi ngangga. ora kok keris ki njur ming slakset-slakset mboten. Nggih. Lah lek keris dekek ning cengel nika, Nah, terus sing nggih wong gendeng ngono. Tito gawe keris. Tito gawe keris yang tengah, bokonge ngecap. nah, keris niku nek ngeten, wujure ngeten. Terus parane ngeten. Apa Mas? Niku ngewal, jenenge Nggih. ngewal. Nggih, Ngewal wah. ngeten. Nek malik mriki Nggih. niki tapi ngeten. Nggih. Niki jenenge munyuk ngilu. Munyuk ngilo. Oh. Wes, Lah kamu ora usah kilo munyuk dhewe. Oh, Jenenge nggih. napa, Mas? Siap, Bapak Munyuk siap. Pancen nggih. Kula biasane sinau Mas. Kula nggih keris musok kula nek
gen ngeten iki kawibawan panjenengan iso diarani napa kalau kelabang pinike. Lojo sebagai nggih ini nek kula nom-noman mesti ngeten. Dudoke yang satriya mergo ate budal perang mergo mesti kaya niki. Nek niki lak njur repot ketok. Nggih. Ngriki niku jenenge nyote. Oh nyote. Ning ngriki niku nyote loro. Nek sak awak kebak keris. Lah sak keris. Niku kecote. Kok ora enak. Nek kebak keris niku lak cote cekom. Lah sing munyok niku tegese werdine napa? Munyok ilon ku lak nggih niki wau. Dadi modele Ini lah, aku rasa jelas nih, tunjuk itu lah jelas nih. Nyok jelas dong. Kuwi ora keris, ora keris ora model keris. Dadi niki kena ajaran Mas. Dadi iso yen awake ditakoni, njur ora ngerti niku iso ndudoi. Keris ora mung karena dienggo pajakane nggih wonten gen-genipun masing-masing. Enek sone, enek joki, enek filosofi ini enek fungsine dhewe. Yo lanjut, ngeten lho. Sithik tapi ilmu. Betul. Ngoten. Kok rata Mas jadi. Rata, iya ora rata yo enek kanggapane iki. Ora diatakne piye. Ya, sik telu, sisan. Pas mangke pas nuro terus tancep ayon. Ora mau ning ndi kok. Rasane ngomong JP tok sing pahitan. Kentung Mas. Oh, kentung. Terus kula iso ndedonga muga-muga sak kabeh dalam mengiki muga-muga enek salah sawijining utawa loro utawa telu sing kewahyun besok dadi dalam kali. Saya begini, Mbak Riri sama Pinky. Tidak harus tidak malah bisa. Tidak. Nemis berapa Mas? 6 tak tekan 6. Terus tinggal jam iki. Cintaku sayang ada. Ayo cintaku. Rasino Nyata waktu sedino ning separia cintaku sayang pada pulang ya. Mau kerja stop. Itu setengah no. Kok kuwi nggo pahitan masih lho. Tenang nek pengen keris ora ning omahku. Tenang lho. Jenengan Mas ya. Apa terus ora tawe wong bengi iki wae aku nyelake kudu prei ben iso jare. Oh, alhamdulillah. Ate nggih. Akan masih nggo ageman nek klambi to saya. Iku. Enek sesiter kresek. Lah kae mesti ngono masmu ora tau serius. Enggak tahu serius. Masmu iki serius. Kalau dodolan sepatu ya ora serius. Ning TikTok ya? Ning TikTok. Ora perlu Mas. Lah kan itu wis sampune dhewe. Ya kuwi iki kok kaya nom-nomane slentem to iki. Iki lho sing Kresna iki nek napa dalan kacamata malah Mbah Dharma. Jenar. Iya. Kawo sini udah tak beliin. Kene ndok dadane. Kene ojo Kene sampean mriki. Kene kalau. Nah, kene nak enak kene. Jawab kene. Sama kene sampai ojo kene. Kok kamu gimana ini? Kawan itu. Gawe iki jan budaya. Iki anggere dalang layang, iki nggawa sinden dhewe-dhewe. Ki mau Wisnu nggawa loro. Jur si sapa Mas Abid loro, Mas Tito loro, Mas Joko kae. Ulung ya loro. Nek Tito iki wis tak kok iki. Lho, kok sitok abot iki kaya ngene. Ora kok. Saya sekolah. Ojo Tito. Ping. Dadak cek ya. Iki. Anu Mas dadak salah bro iki. Lho, iki. Antrum. Kuwi iki pancen niki wis banter, tak iki gulune ndek kok iso. Kerjane Tito. Tanggri sakit. Oh, nomor apa sing loro? Yo sakit iki ora nek basah. Rumah sakit itu biro sakit. Penyakit jolone kok. Yo, gini, lucu. Lek rumah sakit ki ora bisa dibahas ning griya sakit. Lek kate kene yang namu, aku pe dolan ndi ning. Kula badhe ningali griya hantu. Kayak rumah hantu ora. Jangan lucu. Jangan. Layak terus. Ning rumah sakit tuh. Nggih. Layak dulu kok impus. Mendung ngono.
Sama lanjutan. Masuk. Kula Reni. Belum diseleksi kan. Boleh nih. Reni. Kelas dulu. Kula ta. Kau tasik pantes sekolah ta niku. Ya, pokoknya kita kabeh sekolah ngono. Sekolah, nggih. Ya kula pengisi, Isi piro ta? isi segong. Lahir. Ya kula Dinda. Sekolah. Nggih. Kelas berapa, Din? Kelas 3. Nek di sekolahmu. SMK Tunggal Boyolali. Ya, jelas ya. Lagi tuwek. Ya Allah, masa tuwek to Mas? Ya tuwek sampean lho. Lah yo barangku biyen. Lho, Nek iki wis anu, wis ngangkat Loh, kalau senior ya barangnya. yo ngangkat ning kabudaya. Sinden Pendopo Tulungagung Mas. Sinden Itu dakwaan ini pasti bokong sinden. Sampai sumu. Dalang lupus sih kayak gitu. Aku tidak penaan sinden bio mati uripe darane karo sinden. Lho, lek urip iki sinden yang mati iki alam kok ya. Tembangnya urip salapan yo. Bebas kamu saling bebas. Musik. Sesuk nek butuh dagelan kenceng kuwi wae yo. Wis rasane gawe aku tak omongke sapa-sapa. Apik lho kuwi. Apik kira dalang. Nek dadi dagang nang ning dhuwur lunga. Der lho. Betul. Balkon der lho, balkon der. Waktu lu dagang aku Betul. Kusumoijo. Gus mau itu ya. Oke. Kusumo Wijaya. Sakarna. Ngomongi awake dhewe ku kata mau bocah-bocahnya seneng nodi kekuatannya dhewe. Kamu coba. Nek kok nek botoke sesuk betul nek. Gede Gus mau jadi piye? Kusumo Wijaya. Yen tak sawang kuwe kaya buta. Aduh, itu sepelan wong paluan. Tapi jane ki mau budal. Ngerti nek DR ngancam golek gesere palungguhanku. Ya, Gus mau Wijaya Pagundan tu portek. Portable. Mas. Ojo portable to caca. Mas. Aku cat yo dungo. Napa sih saya napa? Portable ki identik wong sing ning gone pub kafe ngono kae kok. Loh, kok jenengan kok Enggak tahu Mas. Jenengan dikane Mas kudu. Jenengan dikane pripo to aku datu. Jenengan dikane Mas. portable kok ning Lah KKP. kene portable ngono kae. Lah, kuwi portable, kuwi portable. Kuwi lo meeting dek ngene. Kita ngono iki sebokono. Loh, lah ki yo mencet kuwi portable tak kuwi. Portable. Permesaki portable. Orang ngono lho. Kayak apa? Orang. Ya, aku digawe sak buku dengan paling goblok. Silakan Mas untuk silakan. Ya, Gus mau